Kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampeyan seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembangi ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula Sesi Deman. ah, Sirman. Ya, Bo, pamerno ning laladan Kringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yo. Yuk. Wiwi tani Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, wah. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Iki murid kula. Murid kula. Ya kudu ngono no. Iya. Nggih. Ya Le. handere sang Wah, landung napase jan le dawa kaya sepur. Ayo. Sang pekek apa to Le? Mirza. Pekek didangu, Bapak. napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter. Pekeki bagus. Leres to? Heh? Leres. Bener, leres. Kuwi nggawa aku ngopo? Aku grujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya kaya tinju kae ya. Tinju. Nah, kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to, nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Oh saya ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati kok. Ayo. Mbak Yu kuwi. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Nemo Ayo. priya bagus kang olah budaya Nah, neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mik. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lah dos pundi? Rodok medun. Oh, sampeyan ta. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Ya, Pak. Wonten malih lek nganu ngeten. Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen wis ngene-ngene iki ya. Lek Mbak Birgita iki sik ngene iki anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe trendugang ngono lho. Ayo. Anggere Tuti digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tuti dhewe bunga tirah mbanartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, ta Mirza. sowan menyang Nah. kutha gedhe Enek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe ya. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang gambang. Oh, ingkang gambang menika to. Si Joko nika si Joko. Kok ndingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi wis latihan ning meta budaya. Oh, lah nggih. Ayo Le. Bandara teruskan
ngono. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ora. Pake Pak Kusnun. Ya, terus ora apa-apa. Selendang kuning Kelingan cilikan. kang saking Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa lho? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Ukir-ngukir Ya kayu ampun. ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah ukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking ukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Iya. Maksudnya wukire nek nik-nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk anu Nggih. bintang wukir iki gunung. Ukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala iki lemah. Oh lemah nggih. Iya. Ngono kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya, ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta iki angin. Oh angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing Maruta mambu, gondo. gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar medhep rono nek. Nek pas ana nembang miki aja dikek ngisor lho, Zar. Mung piye jajal menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ning kono ya. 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 Seneno. swara kurang permono ing wasisan ngurung ngurung marang niki bendara napa bendana sih? Bendara. Bendara Aja. niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara kuwi bos. Oh nggih. Ah, iya. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendara jenenge. Pak Pak Bos. Bos, heeh. Bendara ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh Ngono kuwi. nggih. Dadi pamane Ngurung mau marang enek Bendara. Semar to, kuwi duwe bendara jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Ya. Menika Ya, adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik, apik. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lah teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong ngruwat suarane apik no. Penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wegah kalah ora. Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas. Ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik kudu ngene-ngene. Sing diwejan dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya. Yen dadi dalang ngerti yo marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir. Lah iya. Kuwi ning duwe ciri khas kok masakan kuwi ya. Pancen yo hebat kok. Yo Le. Dari mana? Angin Rum. ngurung marang bendara Neno. Tiasulistya pijen ngincangake
Le, nyincangke alis iki piye njajal? Ngeten. Oh, isa. Mbak Yumu kon, Tang. Mbak njajal piye, Mbak? Tang. Pripun, Mbak? Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngoten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lah Lah, Mbak lerese Tuti malah pripun? nyincang Ngeten. munggah ning kabeh teko kondur. Alisnya malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. Pancen gemes kok aku ora. Nggih, sareng-sareng nggih Mbak Tuti. Oh, wadake sabar, Nggih, sabar. sabar. Ngopo kuwi? Wukire dilus-lus wae. Pikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut Nyanyi kalian joget. langgami. Heh? Nyanyi langgami kula. Oh, Oh, ngono. duet. Duet. Nggih. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to lho. Duet ya lho. Duel. Cendol. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya. Anak nambian, oh sing jenenge duet apa ora sing enek cendole? Nggih. Oh ya wis. Tarzan. Yo, lebokke. Terus tresno sasi teman. Monggo ibu-ibu PKK. Tindak. Luwih becik patenana timbang perpisahan Tiada selesta tarik wangi samudana marang kula warga garwalan putra liwat kinjanging alismu tak kandher amrane rasane hatiku setia wasling serius aku isih mampu ngeladeni selamu Lele. Monggo kowe bocah kuno senadyan bocah kuno kaduka aku tak kehormatan mahrum rukun karo pinjol urip ana kutha gedhe kowe Yo, angkatke. Oh.
Aku perlu memberi apresiasi yen karo genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur nuwun nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi jane lek SD iki yahene ra entuk nyekel dhuwit lho jan. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lah teng napa? Heh? Lah teng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Oh, sik aja diuju-ujuki papat to. Aku mu ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Nah, iki aja didak Pak Sujar. Ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, petang atus menen ya. Wah akeh men malian ora. Ya ora apa. Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki pisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 sareng nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledhos ning omahmu malam. Tabung iki piye? Kula celengi. Oh, celengi. Oh, nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh, disimpen. Nah, iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Heeh. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki, Paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Nyekel wayang. Pun dangu mboten nyekel wayange. Kula cabirin mboten apa-apa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ono dhuwit balik ana. Kudu dicekel. Ora.
Duwe kak kene ora tak jebok. Dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dikek kene. Dikoprone. Nah, ngono. Wes iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aja nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan kas, kalau nek pesan kas. 1, 2, opro. 3, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wes ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wes, duwe disekuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wae. Tak amanke timbane kebur mulanya. Oh, ben mensuluk ya. Golek dhuwit 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Selok hanjrah niku. Oh, sing klasik. 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti lah? 6 juga. Ayo. Nggih, mantep mriki Mas. Cobi. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum biasa bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Le. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit. Sanes. Guru tembang. Sanes. Lah apa cobat? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pustarma apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marang sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Langsung. Sapa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kaya Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kok kula. sik? Kok kowe urung siap ora? Piye? Kula mboten enten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Ki lho aku iki amen tak tambahi 50. Menjahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya iya, ini kok kaya kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae ya. Nggih. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak dongane. Tambahi pangestu nggih. Hah? Nun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga Nyuwun to. tambahi pangestu. Oh, pangestu. Krunguku nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu iki. Nggih, laras Ayo. menggema nggih. Ya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestuku marang kowe. Adongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang Amin. terus regane larang Amin. yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire kowe meneng nek omah ra nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, udah mini toh. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Lho, bocah iki gur Hanjrah ning entuke 250.
Kalau awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ayo entuk 75 ora. 75 yuta. Yuta. Apa? 75 yuta. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, ya sip, luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Ayo. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya kene berdua karo Lintang iki. Padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya. Nek Mbak Tutik iki ya duwe penggemar sampun M niku nggih. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Udu genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan? Nggih. Ayo kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ayo. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong go mimik dhewe to tak njukuk. Ya kene nembang ya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti kok suwe-suwe. Ya, dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiwiti saka Umi sik. Ya, tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih. Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes ben Umi. Ya terus no. Prantene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi nonano ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tanhana ingkang rubeda nyuntak tresna liwat nadyan piranti. mung srana piranti Yuk masuk. gambarmu uga
gede Egono alon wae yo. Mesemo cahayu coba kaya ngopo. Sing gedhe Sambungku mengwajib lalu
terima kasih. Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Iki sing bar operasi untu iki. Ayo. Ayo. Mbak Birgita Ayu dari Kota Kediri. Ayo. Yo disupati bareng iso. Nangis sajroning hatiku. Yo. Nduk wis sehat. Nggih, Pak Dalang haus. Haus. Piye sirmu? Haus ini minta tolong bukain. Wale kudune sing mimiki aku. Minta tolong Pak Dalang. Umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Ya, Mimi. Terima kasih ya Pak Dalang. Sekolahmu awakmu. Nggih jenengan mawon Pak Dalang. Ya. Bir kita. Etas lho. Bir. Pripun Bu? Jo nakal-nakal. Boten Bu. Karo bapakmu. Bapakmu bojo mbok jarak. Lah napa Bu? Ditenani kapokmu kapan lho kowe? Lho niki tuh anu Pak. Apa? Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso. Dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untumu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi. Sampun Pak Dalang. Piye akhirnya piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mengke nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah dicahi ora. Mboten lah kan itu giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh anu miring-miring ngono. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh miring-miring. Oh, lah. kok copot. Mbok ora nek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Lah masuk teng gigi enten Bang Jone ta Pak Dalang. Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lebih. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Hah? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepok sepisah mun ngono. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Nggih. Heeh, berarti tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya.
Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis saiki sing rada hot, rada gradakan ngono. Napa Pak Dalang niki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jopong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Yen pancen kowe bakal sungkem wong tuamu sapa? Yen pancen aku preso mengko ndak larapake. Yen ora kleru wong tuaku Panengah Pandhawa sing asmane utawa kekasih Raden Arjuna. Rate pandam sumuluh hamadangi sro pasarean mani wadana remuramu kalingan ngangkrangan sang dyah manah kung sumungkem guling yen pancen kowe ngaku anak Madukara anak Janaka wis sajarwa mbokmu jenenge sapa aku ora ngerti tegese kowe ngawur ngayawara wis akeh wong golek-golek ngaku tedak turun Pandhawa ning nyatane arep ngapusi. Ndak rewangi jagat tak ubengi kok aku ngapusi njur aku iki njur untungku apa? Ning nyatane palungguhan iki ora iso nuduhke mbokmu sapa. Nanging yen nganti Prabu Kresna lan Raden Werkudara ora kepareng nuduhake karo wong tuaku sing wis ngukir jiwa ragaku, tan wurunga iki mengko salin perkara. Salin perkara piye? Nadyan aku bayi wingi sore aku wani karo wong gerang. Jalo ora dawa umurmu. Ayo, janji ra gelem nuduhke Pak Kundi. Awot-awot kowe. Werkudara. Werkudara. Piye, Di? Kalah. Lho. Kowe gedhe dhuwur, mbiyen nate ngunjuk wujuding daya kekuatan saben sak kendi kadigdayanmu karo sanutan prabeda kaya gajah 10. Mongko kowe entek 10 kendi ya kira kalah karo bayi wingi sore. Ah, kalah.
Iki ora kena sinangga entheng nadyan to mecece kuru. Nanging atos awake. Rasa kang dadi kadigdayane. Yen ngono ki ora tegese mbebarang wirang. Ing atase kuwi senopati ning praja karo bayi wingi sore tanpa daya. Nyatane aku yo kalah. Yen do anggap aku isin, aku yo isin. Nanging palungguhan iki balik Kresna kakangku. Kowe socaning rat oboring jagat titise Bathara Wisnu. Yen nganti sor Prabawa karo jeneng Wisanggeni lereno anggenmu dadi Kresna. Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa ya niatku ora bakal sinurung rasa gething keburu sengit karo bocah iki aku mung bakal ndadar ngibarate segara sepira jerone ngibarate gunung sepira dhuwure yen pancen kowe kuat nampani senjata cakra cetha lamun tuwe tedhak turun Penggawa. Ayo. Janaka inggih Koko Prabu bekti kula katur. Iya, Nak Tampa. Aku dikanthi karo Kadang Werkudara goleki kowe. Nggih. Nanging kula tingali kok kados Bandayuda menika kalian sinten? Nah, iki Janaka. Ana bocah ngaku jare jenenge Wisanggeni bakal bekti marang wong tuane sing jenenge Arjuna. Tak kira lumahing jagat kurepe langit sing duwe asma Arjuna ya mung kowe. Kira-kira lemu bakal ngrampungi piye? Yayi rek gantenge kliwat ukur nganti eman-eman mripatku tak nggo kedhep. Sapa? Panengah Pandhawa wong Madukara Arjuna. Yen ngono kowe wong tuaku sing kudu ndak beteni, sing kudu ndak pundi-pundi, sing kudu ndak aji-aji. Aku ngaturake bekti marang panjenenganmu Kanjeng Rama. Ora sotah Janaka duwe anak menungsa sing ora tata rawen panuh karo tata susila. Nanging ndak rewangi kabeh mau bobot angginku kepengin bekti lawan panjenenganmu. Yen ngono pangestu Kumara-Gaki tampanana nyoh.
Manisih. Gembilo mustakamu. Kowe menang karo Janaka. Nanging Ripalungguhan iki padha karo kowe njaluk diterke ana ing Yomani Loka. Tibani jemparingku ora tatas janggamu tak guroni batang. Hei Janaka, ada nggih, ada. Kena tak arani bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule bakale katut tatas. Menapa darunanipun kok kados mekaten Bukulur Narada. Nah, ngene. Yen kowe nganti tega mentala kelawan bocah iki tanurunga sing getun keduwung ora ana liya kejaba Arjuna. Merga Wisanggen iki pancen anakmu tenan sing patutan kelawan Bathari Dresanala. Wis piye ngono kuwi? Iki lagi umur 7 sasi ana kandutan merga aboting lelakon satemah iki linairake ana alam padang. Ana kayuwangan budidaya goleki kelawan wong tuane ora kelakon banjur mudhun rene. Yen kowe tega mentala matene karo bocah iki piye njajal pra dosa gedhe sing kok sandhang anakku. Baktiku katur Rama. Ya, bocah bagus Wisanggeni wis ndak tampa. Sing gedhe pangapuramu ya Li. Wiwit kowe lair nganti dewasa kowe ora ndak glowentah, ora ndak ayomi. Ya, ora dadi apa sing baku Ripalungguhan iki wis ketemu kelawan paduka Kanjeng Rama. Banjur ibumu ana ngendi? Nah, yen bocah iki ora ngerti iki. Merga ibune digawa lunga bocah iki nembe lair, ngono. Dadi critane dewa iki gawe rekayasa, gawe rekodaya pamriye anggene megatake katresnanmu kelawan si Dresanala. Men Dresanala dipalakrama kelawan Ratu Tunggul Malaya ya kuwi si Dewa Srani. Cekak jegupe. Yen Janaka goleki kelawan Dresanala, kowe kudu nglacak ning ngene Dewa Srani. Muga-muga bojomu isih utuh ning kono. Kyai Semari. Nggih. Napa? Lho. Nglajengaken rembukane awake dhewe pas prolog wau. Lali mesti sampean. Kula kalih sampean talining jagat, reksakaning jagat, njaga hayuning bawana lan uga napakake wiji sejati nyatane Wisanggeni wis dewasa. Oh iya. Muga-muga iki dadi ungup-ungup wiwara padang tumraping hayune Sawigung. Nggih, nggo disekseni, dikeploki karo didongakne muga-muga iki dadi lantaran. Ayo, Kakang. Tasih
Sono lho. Jago kluruk rame kapiarsi lawa kalong luru pandhe lian jreh kawananing semune wetan bang sulakipun wancine wus bangun enjang hayo rowang hamurwani netepira rukun lima Pandara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Maragake ora ketang mung sak gebyaring tatit kowe nyawanga kelawan Prabu Dewasrani. Kowe nampik katresnanku kuwi golek sing model piye? Merga lamun kowe ladi kelawan Dewasrani ora bakal tiba ana ing Padasuri nanging tiba ana kasur babut ingkang kebak kamulyan. Dresana lho. Uripku sak wutuhe bakal tak seramakake kanggo gawe senenging atimu wong ayu. Dewasrani wong kang kaya kowe. Nadyan to kok ronce ndok renggo endahing sastra. Aku ora bakal kegiwang kelawan tembungmu. Merga tanceping batinku ya mung marang Pangeran Arjuna. Wis dadi sumpahe Dresanala. Tinimbang leladi kelawan dedapuramu luwih becik tak entengke patiku iblis kowe. Wong sabar kuwi nganggo wates nadyanto aku mbudidaya telaten ning nyatane nganti palungguhan iki gagar-wigar. Yen pancen kok entengke patimu tinimbang leladi kelawan Ratu Tunggul Malaya ya maragake sawangan aku wis ngasta wujude curiga kowe bakal ndak pateni pamrihe men Janaka ora ngukup Dewasani ra ngukup tancepke ana ing jantungmu dadi srana patimu kowe. Ha! Janaka ya wong lanang bakal metu kaneksane lamun to dijarak anake jawil bojone nanging aku nggawa wujute curiga longgo parung brodol jaringamu yen nganti suwek kulitku tak tambale druang. Wah. Wah. Loh. Ha. Ha. Pah. Ho. Pah. Ha. Lot. Pah. Ha. Wah. Oh. Wah. Loh. Wah. Parah.
dudu karepe dhewe. Murang tata wani miloro kelawan sesembahanku. Ora minggat dadi klaring epek-epekku. Yo. Wah. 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 Hei. Wah. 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 Sinugraha ing Gusti merga anggene wong tuwa tansah prihatin ndadekake kelawan anak satemah dewasane si wisanggeni dadi bocah ingkang prasasat kaya wiji sejati ingkang awoh marang kawidadaning jagat sawigung. Inggih Sinuwun Darawati, inggih kula nggih nderek nekseni. Mugi-mugi kanthi sang wiji sejati ingkang lair menika anyembuh dumateng anak kula nenggih Mas Rahmat Adi Saputra. Sumrambahipun tiyang sepuh kekalih Bapa Tukiman kalian Ibu Narti, Simbah Lardi kalian Mbah Putri Sumiem. Sageta sembada anggenipun momong dumateng para putra wayah.
wiji sejati Bambang Wisanggeni mugi-mugi saged dados tuladha ingkang prayoga tumrapi anak Mas Rahmat Saputra dadya bocah sing pinter bener wani ning adhedhasar kautaman dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ingrih kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami sak beja-bejane kang lali sih beja sing eling lan waspada sura sudira jayaning rat suwuh brasta tekaping olah Darmastuti mugi rahayu ing sami pinanggih rahayu rahayu salaminyo.